Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih ing Sang Kristus Yesus. Kita panggih malih ing panyuraos ing enjang menika ingkang sampun ngancik ing bab 16 mawi irah-irahan ora bakal kijenan. Sumangga kita sesarengan midhangetaken. Bab 16 ora bakal kijenan. Nalika awake dhewe nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, Gusti Allah ora mung janjene urip langgeng, nanging uga manunggale juru slamet ana ing atine awake dhewe. Bab iki katulis kanthi cetha ing Galati bab 2 ayat 20 kang ngandhakake yen Sang Kristus ingkang gesang wonten ing kula. Miturut katerangan teologis, Kristus gesang ing awake dhewe lumantar Sang Roh Suci. Ing surat Korinta bab 1 utawa surat Korinta kapisanan bab 3 ayat 16 mengkene surasane. Apa kowe padha ora sumurup yen kowe iku padha dadi padalemaning Allah kang sarta rohe Gusti Allah iya dedalem ana ing kowe? Ora ana babagan kang geseh ing kene. Krana Allah Tritunggal iku, ya Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci iku siji. Minangka manungsa, awake dhewe ora bisa mangerti kanthi jangkep, nanging awake dhewe mung bisa pracaya wae. Mulane yen awake dhewe wis nampa Gusti Yesus Kristus minangka juru slamet 20 taun kepungkur, tegese Gusti Yesus wis dedalem ing atine awake dhewe suwene 20 taun. Malahan panjenengane wis dedalem ana ing atine awake dhewe saben dina, saben jam, lan saben detik ing 20 taun iku. Ateges awake dhewe wis karawuhan dhayoh kang paling penting ing atine awake dhewe wiwit 20 taun kepungkur. Nganti seprene kepiye awake dhewe tumindak marang dhayoh kang wigati, kang rawuh saka swarga saperlu tilik, nyatunggal lan paring pitulungan marang awake dhewe iku. Bisa wae akeh ing antarane awake dhewe kang tumindak kurang prayoga marang panjenengane. Wiwit rawuhe nganti seprene, awake dhewe sok nyepelekake panjenengane. Awake dhewe ora ngakoni karawuhane kang banjur dedalem ana ing awake dhewe. Awake dhewe ora caos syukur marang panjenengane. Senajan panjenengane wis kraya ninggalake swarga supaya bisa nyawiji bebarengan awake dhewe. Nalika awake dhewe repot utawa ana kawigaten liya kang ngangsek, awake dhewe nglirwakake panjenengane. Awake dhewe gage-gage nyuwun tulung marang wong liya. Nalika wancine caos pepujen, awake dhewe mung nglakoni saanane wae. Awake dhewe kaya ngadhep marang Gusti kang adoh banget ing swarga. Meh kabeh agama gawe papan panembahe dhewe-dhewe. Agama ngedekake organisasi lan gawe rancangan-rancangan kanggo manungsa. Kabeh iku saperlu digunakake dening manungsa anggone manembah marang Gusti Allah. Kabeh padha manembah ing wanci-wanci tinamtu lan ing papan panggonan tinamtu uga kang wis ditemtokake. Ateges, agama-agama iki malah gawe wates sesambungan pribadine awake dhewe marang Gusti Allah. Lumantar papan lan wanci tinamtu wae. Wong Kristen kok iya malah melu-melu. Awit saliring agama nindakake, mulane mengkono uga tumindake wong Kristen. Awake dhewe sok lali yen Gusti Allah iki kebak katresnan. Gusti Allah iku banget anggone nresnani marang awake dhewe. Lan krana katresnane iku panjenengane kersa cedhak, malah tansah cedhak marang awake dhewe ing wanci apa wae. Mulane panjenengane rawuh lan dedalem ana ing atine awake dhewe. Kasunyatan iki ngedapi banget. Wong kang ora tepung kelawan Gusti Allah uga ora bakal pracaya
yen Allah kang Maha Agung kang ngripta jagat saisine iki uga Allah kang kersa dedalem sakjroning awake dhewe. Senajan Sang Kristus wis gesang sakjroning wong kang pracaya lan nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, nanging kaya-kaya Gusti Allah ora rawuh tenanan ing dheweke. Nalika ndedonga, awake dhewe rumangsa Gusti Allah iku adoh ngaluk-aluk. Nalika awake dhewe pengin cedhak marang Gusti Allah, awake dhewe rumangsane kudu lunga menyang gereja. Nalika awake dhewe kepengin memuji asmane Gusti Allah, awake dhewe rumangsa kudu nyanyi ing gereja. Nalika awake dhewe sedih, awake dhewe rumangsa kijenan. Nanging nalika ana panandang, rasane panandang iku awake dhewe tandangi lumantar karosane awake dhewe. Yen sedulur wis nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, sedulur ora bakal mungkin urip kijenan meneh. Senajan sedulur sumilem ing dasaring segara kang paling jero, utawa munggah ing pucuk ing gunung kang paling dhuwur, sedulur ora bakal bisa krasa kijenan. Juru slametmu iku mitra kang tansah ngrawuhi lan nyatunggal ana ing sedulur kabeh. Padha dieling, sedulur kabeh wis duwe priyayi agung kang pinangkane saka swarga kang tansah nyarira marang para sedulur. Priyayi kang sepisanan padha disapa aruh nalika tangi ing wanci esuk, iku iya priyayi agung iki. Bisa wae para sedulur kepengin ngandumake babakan kang wigati. Andum wae marang panjenengane, mitra kang paling becik iku. Yen sedulur golek pitulungan, golek pitulungan kang utama saka juru paring pitulung iku. Kolose bab 1 ayat 17 ngandhakake, iku padha diparingi sumurup sepira kaluwihaning kamulyane wewadi mau ana ing antarane para bangsa liya, yaiku Gusti Kristus ana ing tengahmu. Iya ana ing Sang Kristus iku dununge pangarep-arep marang kamulyan. Kaelokane iman awake dhewe yaiku Gusti Allah iku nunggal kelawan awake dhewe. Ebong ngluwihi bayangan kang paling endah. Gusti kang ngripta jagat iki gesang ana ing sakjroning awake dhewe. Wong liya duwe agama, awake dhewe duwe patunggilan. Awake dhewe duwe sesambungan kang raket banget. Awake dhewe duwe sesambungan kang raket marang Gusti Allah. Gusti wis milih supaya dedalem ana ing awake dhewe, supaya bisa dadi mitra kang tansah ana nalika awake dhewe nglakoni urip ana ing bumi iki. Apa sedulur wis duwe sesambungan kang raket kelawan Gusti Yesus kang dedalem ing sedulur kabeh? Ukara kang endah ing dina iki yaiku yen sedulur wis nampa Gusti Yesus minangka juru slamet, sedulur ora bakal krasa dadi kijenan maneh. Matur nuwun para sedherek ingkang sampun kersa midhanget ngantos sepriki. Pinanggih malih benjing-enjing ing panyuraos benjing. Mugi Gusti Yesus tansah berkahi